Masih fungsinya apa? Kelapa parut nom karo tua, bok pada bae kelapa, pada bae metu santen nek. Ya sejen oh bunda, kelapa enom karo tua, kue fungsinya beda pun. Tergantung bunda butuhnya kue nggak ngapa. Kayak semisal kebutuhan masaknya bunda, kue butuhnya santen, berarti bunda ngolet kelapa kue sing tua bun, sing santennya akeh. Kayak semisal bunda arep nyanten, ndas manyung, apa arep ngolek apa sing nganggone santen, kue berarti bunda milih kelapa tua. Nah, sedangkan nek kelapa enom, kue nggak kebutuhan kayak bangsane nggawe urep, apa nggak oblok-oblok kayak masak oblok-oblok, sing kelapane kue dibrokna kabeh bun, sing kayak kelapa parut kue brokna kabeh tanpa dipisah santen karo empase kue bun fungsine ya. Nek kelapa tua kue dalap santene, nek kelapa enom kue dibrokna kabeh sisan empas-empase. Biasanya kue nggak urep apa oblok-oblok. Kue ya bun, kue fungsinya beda nemen bun. Aja kayak bunda arep nyanten golete kelapa enom, ya diperes santennya secuil tok bun kue. Nah, kok kebalikannya kue arep ngurap ngangone kelapa tua, ya ora enak bunda. Ya, ora sedap. Oke bun.